aneh. Iya no. Ya, kaya anu tuku selentem. Terus? Menyang Sleman. Terus? Pak Lurah nyai Mbah Sakinem ya tak kira anu Mbah Sakinem ora bagian karepku. Malah akeh. Ya lho, iya anu kok di sing disuwun pangestune kok Mbak Eka kuwi. Pak Lurah ketingalipun nenten sing anu to, keliwatan. Heh? Sampun apa? Jenengan ki lho. Kuwi lho Mbah Mudin celanane langsung teles iki lho. Ya Allah. Mas Cahyo. Dalem Bu Kesi. Dalu niki saestu kula matur nuwun sanget lan marem ati kula. Sampun belasan tahun nggih mboten ketemu kalih dulur-dulur Sidakare. Alhamdulillah lumantar Bapak Kepala Desa, para perangkat, para sesepuh pini sepuh, kula lan bojo kula lan kanca-kanca dipun percaya malih kinen nglipur warga ageng wonten ing Sidakare mriki Bapak Ibu. Nggih. Kula donga-dongaaken mugi-mugi warga Sidakare mriki sedaya pinaringan kesehatan. Lancar anggenipun nyambut damel. Anggenipun tani brambang-brambangipun mengke malimpah ruah hasilipun Bapak Ibu. Satemah tahun ngajeng menawi tambah rezekinipun nempun kesupen nanggap payang malih nggih Pak. Nggih. Matur nuwun. Lho kuwi lho pirsanana Bu Kesi. Dalem. Wis ditata kanthi becik karo panitia. Nggih. Para pini sepuh yang terhormat lenggah ana ing kursi sisihe sinden kono. Ewadene para warga masyarakat kakung putri tumplek-blek campur aduk kepareng lesehan. Lho kaya ngono kaya. Piyai putrine ya akeh men kaya gelem deprok ning kono. Mugi-mugi ingkang lesehan benjang pinaringan kasuwargan langgeng. Nggih. Dene ingkang pinarak wonten kursi nggih teng swarga ning mampir teng neraka sekedhap. Ya ora langsung swarga mergo sing pinarak ana kursi iki mangestoni. Oh iya Ding. Wis elok temenanan ibu-ibu karo bapak-bapak sedaya. Ya. Ya Bu Kesi sampean nembang luwih dhisik nggih tamba kangen karo sisan gawe ngaturake panuwun marang sedaya para warga Sidakare. Ayo nggih tamba kangen ngujiwat nostalgia cara mbiyen. Ayo. Nggih. Ning nembang ngujiwat jaman mbiyen kan awake dhewe jek manten anyar. Aku pas kuwi durung duwe anak. Saiki bareng gandeng karo sampean aku wis manak 4 lho, Pak. Kuwi wong apa bebek mana-mana. Minrok. Ah iya malah ngendhok ngetokne yang 3 mau kuwi. Nggih, nggih. Mangga Bu Kesi coba kaya apa mumpung sone iki bengi iki penak tenan. Ah iya, Duh Mas Mustika ning wah sing yo iki sapa lho kuwi? Wong kemaremen nganti yo ngono. Lah Mbah Mudin gur beh. Suarane pancen muwening. Ayo. Ya Bu. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapa Bandi. Iya, mbiyen sing ngasta ning PG Rejo Agung Medion panjenengane wis purna. Mamali-wali mbiyen langganan sowan ning PG Rejo Agung ya sing nglantarke Pak Bandi kuwi. Iya, sembah nuwun. So
ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa ing Kepanjen Pace. Ya, sore mau ya kepareng rawuh. Insyaallah tanggal 11 Oktober awake dhewe sowan ana lapangan Kepanjen. Ya, komplit dengan bintang tamu Niken Salindri. Ya, lek bengi iki dengan bintang tamu Niken Sarminem. Ayo. Nggih. Nggak Bu? Ngilangke rasa kang bojone ngono lho, sing mesra ngono lho. Aku ki dalang tertib, mbok nek wong ayu kaya apa sing tak sawang tetep debok aku ki ora. Ngono kuwi sing apik malah ngono kuwi lho Bu Kesi. Tenan. Mergo lek kanggone dalang nyawang debok ki malah entuk dhuwit, lek nyawang sinden ayu sok-sok malah kelangan dhuwit. Ayo. Sampeyan bejo lho duwe dalang tertib kaya ngene iki. Ayo. Ya alhamdulillah pancen terbukti kok 15 tahun kita bersama nggak pernah ada gosip-gosip jenengan seneng karo wong wedok liya. Alhamdulillah bejaku Pak Modin. Iya iya. Wis mergo saka primpenku lak ya ra konangan. Mbok jangan menyakiti hatiku gitu toh. Tegese primpen pamane aku lara wati tak ndem, tak kendalikan men ora iso nesu karo jenengan ngoten niku. Mbok kelingan parianku lho. Apa? Iki parian. Ikan hiu melayang-layang. Apakah itu? I love you Pak Cahyo sayang. Wah. Thank you. Ayo. Tresnaku sundara Wilujeng niskala bawanipun. Monggo kalajengaken langgamipun Bu Kesi. Matur sembah nuwun. Ya. Cobi nyuwun larasipun Slendra Sanga sadurunge ngaturake lelagon lan gegojekan sing akeh. Awake dhewe kudu caos pakurmatan marang seniwati senior sing nyatane panjenengane dadi sesepuh tumraping Sidakare. Ya. Mbuh wayangan bersih desa dalange sapa lakone apa tidak pernah meninggalkan pepunden kula nenggih Simbah Sarminem. Ya. Nang ati ayem. Wah, neng ati ayem. Ayo. Dahare sayur bayem. Ayo. Monggo paring dawuh sugeng dalu Mbah Putri. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sehat nggih Mbah Sar. Sehat. Ayo, nggih. Iki sinden nom-nom aja guyang-guyu aja ngenyek lho ya. Kowe calone esuk ya ngono kuwi. Ayo. Malah rong karuan iki Mbah Sarminen iki semane wis 73. Iki lho sinden-sinden nom-nom mang tuturi mangelekne Mbah niki. Nggih. Sing nom-nom iki. Ya, anak duran juga cowak ya nduk, anak sinden wis tuwek ya ben ya nduk ya. Ah ya wis tuwek ora ditebasne kuwi. Lah nggih, nggih. Monggo paring dawuh, paring pandonga utawi menapa Mbah Putri. Kok mboten dipun waos to wau? Wah, niki to? Nggih to. Niki sing maos kula napa jenengan? Jenengan to. Oh, kula wae nggih. Niki sing nyerat jenengan nggih. Putu. Lah kok mboten jenengan? Mengke dawa nek kula. Oh, nggih. Tiyang biyen dawa. Ning sing dikte niki jenengan ta Mbak Putri? Nggih. Oh, siap. Kula waca nggih. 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 Sugeng dalu Pak Dalang sayang. Ben semangat. Semangat.
Saking Mbae Sidakare yuswa 73. Mbae. Oke. Wah, semono sik iso oke barang lho ayo. Nggih. Saking Mbae Sidakare badhe ndongakaken desa Sidakare digayuh ngunduh disejo teka dirasa nyata. Allahumma amin. Wulan besar menika hajatipun bersih desa kalian kirap. Wonten lesung dipun boyong dateng balai desa. Mulane Mbah Sar nyuwun tembang tragedi Tali Kotang. Mboten. Napa Mbah Sar? Lesung Jumenglung. Lesung Jumenglung nggih. Iki kalih Dik Eka, ponak Eka ya apa putu. Nggih, jenengan sak baraan nggih kalih Mbak Eka. Asmane Pak Dalang dipun artekaken kalian Mbah Sar setunggal-setunggal. Monggo Mbah Sar, nggih. Sepurane nggih. Ora nek sepur nang kene ndelok wayang kabeh kok. Pripun Mbah Sar? Cahya Kuntadi. Cah lincah nek. Nggih to? Mbuh. Ya nek golek kaya. Lincah lek golek kaya, nggih. Kun tekun nek ngopeni Bu Kesi. Nggih, tekun, leres. Di to kun tadi. Bu tane, sae nek tetangga kalih tetangga niku sae. Nggih. Baik dengan tetangga tepara. Ayo. Nggih, kere dhewe di ndadi putranipun. kaya ngerti rambu senengane ndadi. Elok tepuk tangan untuk Mbah Sar luar biasa lho, sik cerdas sik gaya ingate sik elok kaya. Soale taun 2009 nalika tasik teng dhuwur Pak Lurahe Pak Pur kula rak samang tangleti. Putrane pinten Mbah Nom? Aku ketularan saniki. Oh, nggih leres ketularan jenengan. Jenengan putrane 6 kula 4, Mbah. Nggih. Kirang kalih Bukesipun tutup. Wis senengane kok ya dadi sponsor arepe ora nggih. 4 mawon le nata angel Mbah kok 6 kados jenengan. Nggih. 6 mesian mboten suntikan blas kok. Napa niku? Alah nggih bar anu nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Namung didek-idek Mbah Nang mboten anten suntikan. Oh, nggih, hobi pancen jenengan ngoten niku nggih riyen, nggih. Mbah Kakung nggih tasik sugeng nggih. Sampun 2013 meninggal. Masya Allah, mergo ya sampean kesregepen Mbah Putri tadi. Nggih. Langsung Jumenglung. Nggih, kalih putu kula Eka. Oh, nggih. Estu niku. Estu, nggih estu. Nggih. Diduetne to niki nggih. Hah? Duet, kaya ngerti duet. Duetne mboten sing nggih bayar niku to, Mbah? Nggih. Duit. Oh, duit. Duit mboten sing dipangan terus nang ilat biru niku to, Mbah? Den. Mboten. Wis. Mandek teko semene wis. Mboten, wis entek wis. Iya. Oke. Duet niku mboten sing niku enten cendole niku to, Mbah? Nika dawet. Wes dawet iki. Ayo. Dawet niku mbot enggak saking Bonang napa buka celuk jenengan. Sik Mbah, Sampean. Mbah. Jenengan iki ndoyong rene masane gak abot piye iso. Ya pengen ben nom jamune Ka. Nggih. Doyong nang awakmu to, Kak? Sadi mriki, Mbah. Wah. Ceblok. Mboten sadi mriki ndoyong kula mboten apa-apa wis ben tansaya ndek aku malah. Masyaallah. Kak. Masalah. Nggih. Wong niki banyolan lho nggih. Kersane semangat yang Sidakare. Wah, alah Mbah. marahin tratap. Banyol dadak marahi jantungan jenengan niku ora nggih. Pun. Senengane nggih. Ben semangat brambange bentang payu. Amin ya rabbal alamin nggih. Buka celuk napa king Bonang, Mbah manut jenengan kula. Anu mawon nggih kula tak tekoke Ka niku lho. Nggih. Takok, yo, Ndang. Kak. Kok mbok sauri ya, Dik ya? Nggih. Mang takok tahun napa? Gendok Cahayu jenengmu sapa? Bae tekon
Omahmu ngendi? Omahku ora tak gowo, Mbah. Terus piye? Rumangsane aku keong apa piye nggawa omah nanti-nanti? Ihi. Omahku lho ing kutha Sragen. Tanduk. Lah nggih kok jenengan ngertos, Mbah? Bu, Kok jenengan ngertos kok Sragen? wong numpak mobil. Lah nggih leres Dan tapi aku mlaku, Nduk. jenengan mlaku. Ono. Oh layak kok kapale gede-gede. Aja nurono aku, Nduk. Jek numpak sepeda, Nduk, ki turun Saripan. Nggih, nggih. Kesane sehat nggih, Mbah. Nggih, nggih. Nek ngono anu, sik nah. Mugi Eka Piral nek nyinden omahmu mung Sragen. Sragen nggih. Kula Sragen, muga-muga spiral. Viral kok spiral kuwi lho ngawur. Piral. Amin pangestune ya Mbah ya. Enggak. Lah, jan ketok gathuk kaya saumuran ki lho. Kaya kembar awakmu iki. Nggih. Gede kaya. Pak, kula mengke mbok nggih dituruti. Bawa caping gunung niku gentosan kalih Eka. Wah. Nggih ning niki lho, riyen lesung Jemenglung iki kan jare bareng nggih boyong toh. lesung nggih. Monggo. Wah, jenengane sepuh gampang lali ora. Benang Mas, ya Mas. Monggo, yo lesung Jemenglung. Yo. Ngadeg napa lungguh? Wis genah iki nom-nomane seneng njajal Gak sapa-sapa. nom-nom manis gak apa-apa. Lha iki langsung jumleng-glung urung wis caping gunung. Engko bar ki terus lintang asmara terus kitir sumilir kabeh tipangan. Nggih. Kula manut jenengan Mbah badhe jumeneng monggo, lenggah nggih monggo. Wong dokare kalau ben semangat wedok kalau. Nggih. Nggih. Menawi badhe jumeneng monggo, monggo. Ndopro napa ngadeg, Bu? Lenggah mawon. Wong pertanyaane ndoplok napa ngadeg lek nyaure kok iso glundung ngono. Nggih. Lenggah mawon tur Mbah. Lungguh. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, ya Mas Wi yo. Enggak. Walah. Ayo, Nduk, Kak. Ngadeg kok, Nduk. Aku ngadeg yo. Kok glundung neh. Pak ya kodho. Matur nuwun, nyuwun tepuk tangan semangatnya luar biasa Mbah Sar iki. Saged pinarak mangke ndak saya pinarak riyen nggih. Mbak Eka tetep jumeneng ayo nggih. Nggih. Nah, ki wong kembarane Nggih. jenengan bayi tenan kula ari-arine. Lah ya memper tenan iki. Mbak Eka sugeng rawuh jenengan wonten ing kantor Desa Sidokare mriki. Nggih. Dan ini adalah malam yang spesial. Perdinipun pripun spesial anu Biyung? Adate menawi bersih Desa Sidokare itu mesti wayangan murni tanpa bintang tamu, namun khusus pada tahun ini ngaturin jenengan supaya rawuh wonten ing mriki. Ngaten iki. Jan matur Mbah nuwun. Spesial jenengan berarti spesial. Bungah kang tanpa upama mongkok tan kinira kaya saged panggih Pak Cahya Kuntadi melih menika lumantar Pak Lurah. Matur nuwun lho Pak Lurah. Nggih. Sampun nimbali kula. Wah jan ngimpi apa aku? Heeh, lah ngimpi apa? Ora ngimpi apa-apa. Wah iya. Nggih. Aja kalah karo Mbah Sar mau, Mbah Sar iso Semangate luar biasa. iso merdekke jenenge Dalang Cahya Kuntadi. Saya Terus? gandeng minangka pangarsa wonten ing Sidokare adalah Pak Pak Imam Mas Huri. Mas Huri. Heeh. Menika imanipun tebal. Dadi ora gampang kengguh karo saking panggoda. Dadi pemimpin bakale jujur, amanah dan dapat dipercaya karo keluarga ageng Sidokare kene. Dadi pemimpin sing bijaksana Pak Iman. Elok. Yang kedua, Mam. Mampu dan bisa mengayomi keluarga ageng Sidokare menjadi pemimpin yang menjadi sauri tauladan keluarga ageng Sidokare mriki. Mas. Mas menika menjadi pemimpin emas. Mas terus. Ru Mas Hu. Mas Hu. Hubunganipun kalih keluarga ageng Sidokare mriki tansah dipun jalin kanthi kekeluargaan, bersinergi menjadi satu antara masyarakat dan pemimpin ora beda-bedake. Ayo.
Terakhir Rina klawan wengi tansah ngupayakake muga-muga sida kare tinebehna saka ing Sambikala Jaya salaminya sida kare. Wah, elok. Ya robbal ngalamin. Elok, cerdas sampean cerdas. Ya. Amin. Ning dawuh saka panitia, saka Pak Lurah. Pripun Pak Cahyo? Mumpung ketemu kalian jenengan, Inggih. para panitia dipun pandegani kalian Mbak Lurah badhe tindak wonten ing pepanggungan. Nah, monggo. Engko sampean ya sing ngaturi sampean sing murba wasesa. Monggo nggih sak saged-sagedipun. Ya sampean sing ngaturi ayo. Minangka pakurmatan panjenenganipun Bapak Lurah lan sedaya jajaranipun ingkang badhe ngrencangi sumangga Bapak dumateng tindak wonten ing pepanggungan. Dipun sepati nggih Pak Cahyo. Nggih no, Monggo. nggih. Duduk. Ayo. Nika sampun jumeneng wonten panggungan Pak Imam. Ngapunten panjenengan nembe dahar kepeksa kula bedol saking sasana. Ngapunten Pak Imam. Sampun cekap kok. Pun cekap nggih. Sampun. Alhamdulillah menika. Monggo menawi badhe paring dawuh lan kenging menapa kok spesial malam hari ini jenengan kepareng nimbali bintang tamu Mbak Eka niki lha niku. Nuwun Pak Imam. Monggo Bu Carik. Pak Mudin. Nggih, Bu Carik, Pak Mudin, ayo. Nggih. Monggo sedaya mawon. Nggih. Kanca-kanca perangkat. Bu Vina, Pak Marno, nggih. Pak Sunandar, Mas Yogi, ayo monggo. Nggih. Monggo Bu Carik. Nggih, kersanipun Mbah Lurah menika, nggih. Mbah Mudin kok krungu kabar jare duda to, Pak? Oh, alah nggih kepeneran kula nggih perawan. Wah, tapi nggih mboten mosok dikira aku, mosok ya aku arek emoh gitu. Mosok kula nggih ajeng gelem kalih mbae dhewe lho. Nggih. Lah niku Mbah Mudin niku piyayine, kuwi. Diwangi to Kak, kuwi arep munggah barang kok ya. Nggih, Mbah Mudin. Monggo Mbah Mudin. Monggo Mas kami tuwa. Nggih. Mias mriki, Mbah. Oh, nggih. Mbah Mudin ayo. Monggo mang jumeneng mriki mboten apa-apa. Ampun wedi to, kula mboten nyokot kok. Kok wah yo ngilani to, Re. Monggo. Ah nggih. Nggih. Oh, Mbah Mudin anu lenggah kemawon. Heeh. Nggih, Pak. Panitia seragame ngagem biru kabeh. Nggih, biru menika mujutaken apa ta? Jarwa dosa. Nggih. Biru. Bisa rukun. Nggih, nggih. Monggo. Mas Heru. Nggih, monggo. Iki panitia-panitia sangat kompak, solid, luar biasa. Nggih. Nggih. Wah, kula wau gumun lho Mbah Lurah. Nggih. Sapa mburi kelir niki wau. Kula gumun wah niki pendopo kok eloke kaya ngene. Wis jan kaya omahku kae. Ngene ya ngene iki, tapi anu dicokot rayap dadi kaya Mboten Mbak Eka ben piyai kene ngerti. Sampeyan daleme kabupaten ning endi? Kula Sragen, Pak Cahyo. Sragen, Kecamatan? Sukodono. Desane? Nggih, Jumbleng. Lho niku asli Mbak Lurah niku pancen saking Jumbleng niku. Sajake ngenyek dateng kula kok Jumbleng terus do guyu lho. Aku dhewe yo iya jember aku. Jumbleng tak nggon kaya nggon mambu ngeten to. Heeh. Telek-telek apa sing ora mambu? Telek kucing, Ora iso. telek pitik, Ora, telek kelinci. ora iso. Lah apa? Telek dipoto. Nggih niku. Lek karo Mbak Mudin gathuk kuwi, pinter Mbak Mudin kuwi ya. Nggih. Pun menawi lenggah mboten napa daripada ngadeg aku malah diyasinke. Nggih, tengon. Pak Lurah. Pak Cahyo. Nggih. Yang jelas untuk pertanyaan pada malam hari ini pagelaran wayang kulit memang benar-benar request. Untuk sebelum-sebelumnya setiap tahun ini diadakan tidak pernah adanya bintang tamu, Mbak Eka. Yang jelas ini semua berkat musyawarah dari dulur-dulur perangkat dan seluruh lembaga desa. Dari mulai RT, RW, BPD, LPM, dan masyarakat minta Mbak Ika jadi bintang tamu pada malam hari ini. Jadi dasarnya adalah
musyawarah semua lembaga. Nggih, tegesipun panjenengan tutwuri kalian keparengipun para panitia sedaya lan warga masyarakat. Nggih, Mas Cahyo. King menapa kok mboten sanesipun kenapa kok harus Mbak Eka uget-uget? Nggih. Nggih mbok menawi pripun ngeten. Lah, itu masalahnya Mbak Ika Gutuget itu kan terkenal serba bisa. Serba bisa. Oh, Upamane Ya ngerti mboten. termasuk bisa ngendang. Sendian serba bisu lho ya nggih Pak nggih. serba bisa. Termasuk bisa ngendang. Nyinden bisa apik, nyinden joget apik, joget ngendang apik, Nggih. nyopet. Nah, nggih. Nggih. Mau ngarep wis apik bareng kok iso nyopet. Nggih. Nggih. Harapan untuk warga masyarakat Sidokare Mbak Lurah. Yang jelas untuk harapan masyarakat Desa Sidokare sementara ini sudah luar biasa untuk gotong royong, kebersamaan, persatuan dan kesatuannya. Nggih. Semua baik RT, RW maupun Linmas ini juga luar biasa. Setiap malam itu giliran 4 orang yang jaga di balai desa ini. Nggih. Jadi balai desa ini insya Allah tidak pernah sepi 24 jam Pak Nggih. Cahyo. Karena memang juga ada warung kopinya sehingga memang di balai desa ini terkenal selalu ramai setiap malam dan siang. Nggih. Karena balai desa ini juga banyak yang memakai dari sekolah-sekolah baik SMA, SMP, SMK, juga pernah dari itu seni dari Solo juga membuat drama di sini. Oh, mekaten. Nggih, Iya. nggih, nggih. Nggih. Salajengipun mbok menawi Mbah Mudin wonten dawuh Mbah Mudin, monggo. Nah, menika saking Mbah Nah, Mudin, iki monggo, sesepuhe Mbah iki, Mudin. nggih. Nggih, mriku. Madhep teng nggen penonton Mbah Mudin kok ngedep nang bojoku wae nyapo lho. Guyon Mbah, Mbah. Petuk kangen lho. Lah iya. Nggih. Nggih aku ngomong luar biasa Mas Salyo. Nggih. Kula aturaken sonten awete enom niku jamune napa jenengan niku? Sinten? Jenengan awet enom maksudnya ngaten. Jamune ndok. Oh, Dok. Nggih. Dok Mbah Marno, Mbah sapa? Mbah Wagiman. Nggih niku. Jenengan ki awet timur nggih sehat selalu. Amin, Nggih, amin. nggih, nggih luar biasa. Wau jamaah salat maghrib lho. Kula pangkle iki. Nggih to. Nggih sarung kopiah hitam lengan pendek lho kok cek kaya ABG aku. Anak baru gendeng. Nggih. Kok cek kaya bocah nek selono. Kok cah sapa wi? Caidan. Ya dan luar biasa tenan. Nggih, nggih. Mbak Kesu ya ngono, Mbak Kesu ambrol papat suarane sik pangga. Kong kaya biyen nggih. Ah, nggih. Nggih. Ya sak obrolan papat suarane kok sik panggah ra. Ah, nggih, nggih. Luar biasa nggih. Nggih menika merga nggih pangestuni panjenengan nggih Mbak Mudin. Ngoten niku jenengan nggih tansah pinaringan sehat Mbak Mudin Amin, nggih. amin, Nggih. amin. Mboten jenengan lek nyawang sinden ngoten dalam perasaan panjenengan pripun to Mbak Mudin? Wisane si anu tapi ya piye ya. Kok jek anu napa niku? Kaya Panjenengan niku nggih tesih nem lho, Mbah. Oh, Kados iya. Pak Dalang lho ABG. Iya. Panjenengan yo sik ABD. apa kuwi aku? Anak baru duda. Oh yo ndang Lah, kromo nggih. meleh. Nggih. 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 Mangke gandeng nun sewu kados panitia kados Mbak Lurah menika ngersakaken kaya apa to Mbak Eka le multitalenta mangke nggih tetep kula perintah supaya dhek ngendang lipur warga masyarakat Sidokare Mbak Lurah. Nggih, Nggih. siap, Nggih, siap, nggih. siap, siap, siap. Nggih matur suwun ing kula niki. Nggih. Sampun, Mbah. Kok yo cepet men. Wong lagi ketemu pisan nih yo sing suwe to. Napa? Dalem Bu Carik. Gelem. Bu Carik nun sewu nyanyi. Niku Mbak Lurah senes kula sing nyuwun. Nggih. Nggih. Mila mboten sah ngentosi mangke ndak selak ngantuk utawi selak mandhap sak menika kemawon. Nggih. Jenengan sing mberi daulat Mbak Lurah. Nggih. Nggih. Kula mboten nate nembang nek ngoten iki, Pak. Ndredeg, Pak. Wah nek ora nembang yo baca puisi apa. Aduh. Wis yo diringi gamelan ya, Mbak. Lah biasane sing ngiringi anu, Mbak. Napa niku? Ban, anak ban soalnya. Oh anak ban. Nggih. Wes kulino ning truk. Ben, kok ban? Oh, pun gantos. Oh,
yo kuwi jenenge. Tapi Bu Carik ngapunten pinarak mriki jumeneng mriki Bu Carik. Mboten napa-napa nggih. Wonten desane piyambak mawon. Kula mengke spiral lho, Pak. Kula mengke spiral itu mriku. Iya no. Aja spiral susuk ae. Susuk. Susuk piro? Yo arep tuku pecel apa piye kok iso. Susuk lho sing Amin codos nggih. awak. Nggih. Oh elok lho iki weh. Bu Carik iki lho wah jan. Ngagem mic niki Bu. Niku pamundhut saking Mbak Lurah Bu Carik. Apa duet kali Mbak Lurah? Pak Lurah niki spesialis nyawer. Oh nyawer lah, ya nggih. Monggo wah nyawer. Jenengan daftar no mboten? Lho kula sik dhewe nek. Oh wonten, nggih mpun nek wonten. Lagune napa Bu Carik? Kula no biasane no teng mboten teng anu Pak ndredeg nek ngeten iki no. Mboten napa-napa, salah ora dihukum mawon mboten masalah. Wonten nggih. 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 Napa lagune? Ngoten niku jenengan nyanyi piyambak lho Pak, Pak kok mesti. Menika pakurmatan kagem panjenengan lho Bu. Nggih pun hormat. Lho gendera. Salah ya. Salah ya. Nanti Jangan ya Bu. ditemenin ya Dik ya. Loh, Jangan ditemani ya Dek ya. Lah, pripun? Nanti biar ditemenin sama bojonya aja, jangan saya ya Bu oh ya. ngoten siap. Nggih nek wonten. Nggih. Napa lagune Bu Carik? Perahu layar mawon Pak. Perahu layar. Wah, nggih, siap, nggih. Ditemenin ya Mbak ya. Nggih, nggih Bu ya. Saya Aman, takut aman. kalau sendirian. Ulah ora usah takut koncone akeh sakmene. Monggo saat dipun aturaken perahu layar bersama Bu Carik. Yuk, tetes. Luar biasa, tepuk tangan untuk Bu Carik. Elok tenan wah. Ya semanten sae ngono lho, ket mau kok mangu-mangu arep nembang. Takut ketinggian. Takut ketinggian piye? Sakmene kok tinggi. Takut ketinggian. Oh nada tinggi. Iya. Tapi mboten lho natane nggih tekan kok. Wis Bu Soal- Carik suarane apik, aja dadi sinden lho ya. Lenyo, Lah kok aku mangan apa? sego. Oh iya. Lah ya mangan sego apa mangan Mangan duduk? sego, Oh, iso. mangan sego. Nggih, nggih. Sudah nikah belum? Alhamdulillah dereng. Mosok Dereng. tak dudui. Rene tok rene. Mantep ngetan. Adep ngetan. Pojokan Joko. Sing ndi? Ini kumisan ganteng. Waduh, kumis tipis iki. Waduh iki. Aku mau. Pak Wong. Lah kok mau ngapa? Ah, wedi aku. Engko dadi bu kami tuwa. Kok kami tua aku yo enom mek. Ya wes kami muda. Oh ya, gelem ora Mas? Ngono. Langsung. Nomere piro? Ayo. Nomor sepatu. Mas, ngono nomere ya. Masuk wo. Mami se lho. Pak Dalang matur nuwun. Sami-sami iki lho sing matur nuwun Bu Carik, matur nuwun nggih. Ngapunten. Nggih, taun ngajeng jenengan dandan sinden mawon nggih. Besu ya Allah. Mboten Pak. Aduh. Mboten kula ngenten mawon. Ngoten mawon. Oh nggih, nggih. Make klintu tiwasan. Nggih. Mbak nuwun, pokoke selamat sukses kagem panitia sedaya, Pak Lurah matur nuwun sanget. Nggih. Mbak nuwun, ya nggih. Pak Lurah mboten nembang. Mboten. Wah, rogo-rogo. Rogo-rogo Rogo-rogo lah. Kecemplung ember, Pak Lurah badhe nyawar. Ya enak pariane. Iya no. Ya, kaya Nggih. anu tuku slentem Terus? menyang Sleman. Terus? Pak Lurah nyai Mbah Sakinem ya tak kira anu Mbah Sakinem ora bagian karepku. Malah akeh. Ya lho, iki anu kok di sing disuwun pangestune kok Mbak Eka kuwi. Pak Lurah ketingalipun nenten sing anu to, keliwatan. Heh? Sampun apa? Jenengan iki lho. Kowe karepmu piye to, Kak? Sing cetha mung Mbah Lurah sing ning kono lho. Gak wani aku. Lah wis keliwatan ngono ya gur ngene aku ya wis isin to terusan. Lah kowe ora jelas kok kowe mula lek pas panjenengan arep mudhun kuwi diderekke dhisik. Matur nuwun nggih Mbah Lurah, mugi-mugi rezekine saya kathah. Mbah Lurah langsung tanggap, lah ora ndongakne piye-piye kok. Iya.
Mbak Lurah. Rada nyedak rono. Ayo. Radi nyedak mriki. Oh, ngulon ngono. Pripun ngetan. nek matur kali Mbah Lurah pripun? Mbah Lurah, Mbah Lurah, kula menika kula menika sowan mriki sowan mriki minangkani pamundhut panjenengan. minangkani pamundhut panjenengan. Upami Upami. panjenengan badhe paring sawer. Ndang ngomong ngono, Ndang. Kowe iki pengen oleh dhuwit ora? Dados upami panjenengan Dados upami panjenengan badhe paring tali asih, badhe paring tali asih nggih. kula mboten saged nampi. Lah terus aku njaluk apa? Sejenis seniman kan menjaga harga diri ya toh. Oke, wah, Mbah Lurah. Kula mboten saged nampi nek mung 50.000. 100.000 Wah. tak apa-apa, Mbak. Tutno aku. Mbah Lurah yo kecil lho sakmono. Ayo, Napa? mila saking menika. Mila saking menika, Mbah Lurah, Mbah Lurah, gandeng kula menika tebih saking Sragen. gandeng kula menika tebih saking Sragen. Nderek ndedonga dumateng warga masyarakat Sidokare mriki mugi-mugi ayem-ayem tentrem jenjem permanem tebih saking Sambi Kala Rubida menapa kemawon. Amin. Amin. Oh, alah. Oh, kecepetan. Oh, kecepeten. Ayo. Iso wis nganggo pariane. Piye ndang desa? Nyang sawah tuku dele, golek dele kok tuku. Nggih. Ning Menyang sawah golek dele. Golek dele. Terus Ngene yo dele barang kok. Menyang sawah golek dele. Mbah Lurah. Njuk duite. yo parian aja kasar-kasar ngono kuwi Ya, ora. pripun sing Karo jelas lurah pripun? njulak njaluk ngono. Ya terakhir tujuane niku aku jan isin jaluk nang Parian men. parian. Wah, niki sing apik lho Sing sopan. apik. Sopan anu mboten Nggih. apa jenenge saru. Nah, Nggih. sopan. Ora langsung poin. Nah, pripun? Nggih. Neng sawah Menyang sawah, tuku dele. tuku dele. Mbah Lurah, Mbah Lurah. kula pun duwe dhuwit dhewe. Nah, gak entuk no. Enggak entuk ya? Enggak. Kleru ya? Nggih. Salah, Kleru. Paling Bineka Tunggal Ika. Satu jua. Gosek to. Terokno iki lho. Oh, ki parian. Parian. Ayo. Bineka Tunggal Ika. Balene neh, Bineka Tunggal Ika. Bineka Tunggal Ika. Itu adalah promotor. Itu adalah promotor. Kula Eka, Kulo Eka dedek kula sak meter kotor. disaponi. Kok kotor bareng eneke awak yo iki kok. Ayo. Ning bareng sampeyan dedeke mung semono nuwun sewu. Anugerah dari Tuhan malah melimpah ruah Amin. kanggo panjenengan. Amin. Lah sampean keduren urung karuan lek iso viral kaya ngene iki. Ya nggih to. Nggih. Mulane sak apa-apa tak syukuri. Ngene malah Harus. aku jenenge apa jenenge kuwi? Hemat pangkal kaya kok. Kok iso? Iya. Berarti misal ndandake seragam, misal kanca-kanca kaya Mbak Dian ngene 3,5 meter. Aku sak meter kunjul seprapat ya cukup. Malah rasa semeter seprapat. Ada plastik kresek lho sedeng. Ya aja kaya ngono. Ah, timbang semeter kotor mbok sisan rumasane daging kurban ada plastik. Nggih. Oleh melat. Sinden ada itu plastik sing semeter kotor. Saiki ngetokke keterampilan jenengan. Keterampilan tangan. Nggih. Apa kuwi? Nyopet. Nyopet kuwi. Ah, Ngendang. Keterampilan tangan. Lah iya ngendang Ngendang, lho tangan kok. Ayo. Nggih. Disiapke sik. Disiap. Sampeyan karo Mbak Wani podang kuning. Lah nggih niki. Bar bawa senengan rampung kok kendang ana dhewe. Oh, nggih. Ayo, nggih. kula. Podang kuning nggih Mbak Lurah. Nyun izin menika kula badhe nembang podang kuning. Halah Mbak Lurah. Loh. Aduh. Ngono kok ya terus. Rene no Rego-rego isin, ngantuk. isin rene no ora. Kula niki. Lah pripun to Mbah pripun? Ngundang wis niki didhawuhi Mbah Lurah kula ora ajeng anu owal niku kok pergi ku ngeten nggih. Nggih. Niki ajeng kula tolak kok nggih. Jenenge rejeki. Tak balekke yo, Pak. Hah? Balene. Mboten kersa nggih pun. Kula tak balekke kok. Lambene tekan didi ora. Nek rejeki ora ditampa ya dosa ngeten. Ya dibawani sik Kak, ben Bawa ditata. napa menika? Ya Semarandono podang kuning. Lah nggih niku. Nggih. Igen kene sik. Kok mbok menawa Mbah Mudin. Nah ngene. Ning kene, Mbah. Ngono. Lambene kuwi jane sinden pokok tak amal iki ora nggih. Nggih. No. Ayo. Heeh. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Dipriksani Mbah Mudin wis kudu tak apik-apikke ngene. Sebabe. Bape ya podang kuning ki lagu sing viral ya toh. Mbah Mudin ki klangenane ya kuwi. Nah, Terus? Soale podang kuning ki kudu pas. Oh nek ki dilip streaming karo Cahya Kuntadi. Ngeten nggih. Nggih, leres. Lane podang kuning kudu sing tenanan. Lho, kudu pleng karo gamelan ditintingi Mas Daryanti. Dadi ngono dadi sing. Mas Daryanto. Bojone kan anu wedok. Heeh. Daryanti. Oh iya. Nggih. No. Piye cakepane, Mas?
Senadyan lah ya. Nah, iya no. Aku ngomong terus karo eling-eling Mas. Piye cakepane? Senadyan wujud temong paksi. Iya, elak tenan iki luar biasa nggih. Nggih. Mbok matur nuwun apa piye ditepuki tangan barang kok. Nggih, matur nuwun kayak doro aku. Mama. Ayo. Nggih. Agane talineng. Lho, nun sewu kerawuhan pelawak senior Pak Demarwoto. Aja ngenyek kuwi ora nggih. Iya. Agane talineng prangta. Mbak Lurah sing lenggah ta Mbak Lurah? Dalam Mbak Lurah sing Mbak Lurah. Heeh. Tos Ya sing- karo madhep rono karo mesam-mesem wong sing maringi Mbak Lurah. Madhep rono karo Mbah Lurah. Heeh. Awel. Iya. Ibu lagi halus manis. Al- Halus manis neng Madhep Mbah Lurah. Bar nembang terus mesem. Heeh no. Ngono kudu sumeh. Iya no, wong ya sing maring rejeki sampean kok ya. Heeh. Mesem sih. Iya. Aku ngene mah didoni Mbah Lurah suwe-suwe. Lah gila ora aku kok mesam mesem dhewe. Ora bakal. Wes suwe nggih. Mas wenggan kula lana. Mbah Lurah, lho ndi Mbah Lurah lagi. Oh ampun pindah-pindah jenengan kok iso. Kan mau neng kono mripatmu wae sing ra roh ora. Nggih, nggih. Iba bunga hengang. Lagi saking bungah hatiku ki goleki podang kuning nganti seneng kae lho. Labene ora. Goleki si podang pito. Nene. Aku nek sawang-sawan kalih Mbah Lurah keling-kelingan cagak kaya film India. Mau Mbak Lurah paring dawuh. Nggih. Rampung wayangan sampean ora digeparengake kundur ning Sragen. Lho, wah, Arep diasta Mbak Lurah ning daleme. wah, matur nuwun Mbah Lurah nggih. Engko Arep- badhe diparingi hadiah. Ora. Nggih. Napa? Arep tinggi seret-seretan putrane jenengan. Masane kulit jeruk apa bae kok iso. Sinden kok. Mantap ojo banget-banget Mbah. Kok iso paling murai ngene iki ya dinggo apa jenenge kerek-kerekan putrane, dinggo menek kambil ngono ya iso aku. Iso diseret-seretan iki lho. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa Mbah Lurah. Awas, golek tambahan niku Mbah Lurah. Aku wis ditambahi kok. Wis ya? Anane sesuk ya gak entuk mulih iki tambahi. Tambahi sangu. Gawean. Heeh. Ngopo kuwi? Lah kon ngusungi terop iki. Sopo sing arep ngusungi terop? Heeh ya, awakmu ya. Lah sapa? Lah sapa? Empuh. Yo, Nyanding kene iki. nganding. Nyanding bisa Mbah Mudin. Nyampluki sapa-sapa. Waduh. Nggih, ampun ngaten to. Nami lah ngene ya ora iso nolak aku nek ngene isan. Nyun prisa sik, sinten niku? Ayo. Kula Bapak Tono, kancane Pak Imam. Oh, menika Bapak Tono, kula Tini, Pak. Aku anyel karo awakku dhewe sok Iya. manis ngono. Heeh, kompak ya Tono karo Tini. Tono karo Tini. Ayo elok. Kowe pengen entuk saweran akeh neh. Pripun? Kandalan kono lho metu warana ya. Oh lah wegah, malah dipadake tikus. Aku umume bintang tamu rene ya wah eka anu.
Lah kok njrundul-njrundul aduh asu. Kaget. Ayu. Oh ayu. Runguku kuwi mang. Ayu to, Bu? Heeh. Ayu apa ora? Tenane, tak kewampleng raiku. Raiku dhewe. Ayo. Ayo dintane sik. Nggih. Lagi. Nyanding bisa dadi Tengkoke jan kemampleng. Aku ning kene wis kaya Mbah Saminem. Wis kaya Mbah Saminem. Basar to? Ayo. Saminem. Basar minem ayo. Kuwi dicek sik kuwi kendhange. Oh ngaten. Nggih. Mbak Lurah saged mirsani mboten niku? Wis saged. Oh nggih. Ora kelilingan saka to? Nggih. Nggih, dicek sik miki wis penak borong. Ayo. Oh alah. Lek Narso masang mie kok ning bun-bunan. Mlebu cah ikur sakmene. Ayo. Nyapo to jane ngenyek karo aku kok. Bocah gur sakmene oleh pasang ning dhuwur cengel. Aja omonge to. Tak. Ayo. Ayo kurang seru. Kula nuwun. Arep medhaya apa piye? Tung tung de. Sing seru, kurang seru nek. Wah, tangan kaya jahe ya muni lho ngendang kaya. Mosok ngene kok jahe. Lah apa? Delok tanganku lho kapal tok kaya ngene. Timbel kaya manol. Ayo saiki nirokke lambeku, ayo. Lambene Hmm. Mboten. Aku ki latah. Iya. Kaya tutuk napa pripun lambe kok lambe sumur. Oh iya, Neng Jombang tuku gedang. Nah, gedange tugel. Nah. Apa kuwi? Jeglok. Oh, jeglok. Jegel. Neng Jombang tuku kertu. Liwat kretek Kertosana. Pun padha dereng Bu, Pak. Pun luar biasa. Pun kandhani kendang iso omong kok. Iya. Omong piye? Apa kuwi? Awakmu. Heeh. Awakmu apa kenek telek lho. Lho Iki ya iso dijawab omong. nganggo dodokan. Napa niku? Dapurmu nuk. Ayo. Alah, kok ya dapurmu. Ayo. Apa kuwi? TLK. TLK? Telek. Ayo, Potong rambut. Napa? Potong rambut, suara Niki, kendang. potong rambut. Iki lho. Potong rambut. Rambut, Kak? Malah dicethake. Lah awakmu ora iso ngunekke rambut. Niki ya rambut Nggih. ning panggonane ho. Ayo ngerti dhewe ta. Ah, Ngono dadak dicethake. wis siap? Pun, Wis penak mike kendange? pun. Ya, coba. Pripun iki? Saiki kok sindeni dhewe, kok kendangi dhewe, kok senggaki dhewe. Mergo sing entuk sawer karo Mbak Lurah mung kowe dhewe. Ya wis. Lha iki Pas. mong kanca-kanca ya entuk kabeh. Nyapa? Wis to sing dikersakne awakmu kok ya. Ya entuk lho kanca-kanca. Wis aku dhewe. Ya dhewe karo kanca-kanca pengrawit. ngono Kaya kuwi. gak duwe tangga lho Mas aku. Dhewe. Ayo sing apik, Kak. Yuk. Oke. Siap. Balurah. Kodang kuning. Ngendang nggih. Mboten sawer. Nek kayak ora gak nolak aku. Sakniki nggih. Iya, sesuk wis bubar. Ayo. Oh, lah jare. Siap. Linggumu kurang piye? Ayo. Mboten. Ya. Pun, ngene kok suwen lah lungguh kelep niku.